Pak. Aku ngomong ngaji, yen aku ngaji prei ora dadi preman. Bisa no. Ben ora dadi oyak-oyakane wong, dadi bapakku uripe tentrem. Adan kurang mangan, nek kowe nindak murang ngono kuwi bapak ora pikiran. Nah, aku ngaji dari Kiai Samsudin. Iya, nek nggone Kiai Samsudin. Yo pondok pesantren. Wah, ndang kuwi. Moh Pak, aku moh. Kok moh? Mergo ana kancaku. Kowe ora ono ngerti to? Sapa kancamu? Kancaku aku duwe kanca. Yen ya padha karo aku. Ya. Terus mondok ning pondok pesantren, wonge malah bentuk. Aku kleru kuwi. Malah bentuk ora kuat. Nek aja kok padake kowe karo kancamu. Beda lho. Angko sak durunge wis dadi wong sing kendel kok. Lho, Di bapak maksa. maksa. Ya wis ngene wae. Aku gelem mondok pesantren ning Gesing. Ya. Nuruti bapak. Rei dadi preman mok ngajekno. Ya. Ning ana syarate. Syarate apa? Yen aku kerasan tak lakoni, ning yen aku mengko ora kerasan aku ya balik mulang. Ngono kuwi. Iya, jenenge wong marah kerasan kok tak terusno lha apa? Ngono to. Ya ning ngene saiki kudu dijajal. Dicoba. Ya karo kerasan lan ora iki rak mengko. Ya. Sing ketara kowe kudu tak jak ning Gesing dhisik. Ya sak Ya, manut. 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 Ayo, Bapak. Cak nang kandanan. Nuwun sewu lho Pak. Nggih, Gus. Kula niku tepang sampean mboten. Nggih. Nanging sepisan iki kula ngertos sampean kang kalih. Kula nggih lagi pisan iki lho sampean. Nggih. Istunipun sampean ku sinten? Kula ki sing tamu. Ki Sentanu. Nggih. Lah, Iki anak kula Rohmat Jeger niki. Lho, Jeger niku Pak. Preman. Preman. Premane aja dikandakno, aja diomong-omong sini-sini wong lho. Ben roh. Aku iki anakmu kok sini-sini no. Kok kaya kowe. Anak kula. Anak sampean. Nggih. Lo Rohmat. Lah sampean niku sinten? Kula Ronggo. Lahir pundi? Pak saking Gesing. Kusik. Nggih. Lho, napane nggene Mbah Kiai? Pak Kiai Samsudin. Samsudin. Wah, niku guru kula ngaji. Lho, gurune sampean. Nggih. Walah kebeneran Mas Ronggo. Kok kleresan Walah, pun. kula niku ajeng ten nggene kiyaine. Mang kandhane kali kiyaine. Ayo mulai ayo wetengku lesu kok. Engko Lesu. diempet sik, empet piye? Engko nek ning kono entuk Aku suguhan. ngandani. Kowe karo aku arep munggah panggung sego mlebu. Lah iki mlebu kok sego ora ono. Oh ngenteni. Sing go eman, Pak. Aku nek ndur panggung, duh, jajane nek ana salak, ana jeruk senenganku. Seneng. Kancaku keroyokan aku ora uman rek, Mas. Iya ora uman. Blas. Wae. Aku yo. Ayo. Ayo mulai, ayo mulai. Engko Enak sampean pengen pinanggih kalih guru kula nggih Mas Ronggo. Kiai Samsudin. Nggih. Lah jeng ngopo sampean? Niki ajeng mondok ki anak kula niki. Niki anak sampean Rohmat ajeng mondok. Nggih kesane nyantri punika. Wah, niku nak Ben kaya sampean niku lho. niku mak medeni murid-murid saking Gesing lho. Kok medeni pripun Lah, anak niku kula bagus preman. kok medeni. Lah preman. Non. Lah iki mulane kocak niku. Wah, ngeten niku kowe. Ya mau pomona kondo nek aku preman ya ora ero. Wis pengen dadi wong apik ngono. Kon iki arep pengen dadi wong apik. Lah engko mengke nek dados tiyang apik, murid-murid ing Gesing wak dijak ngombe arak pripun? Wah, kemungkinan aku dadi wong apik mboten ngombe. Saestu niku. Nggih. Saestu. Nggih. Sampun kandhani anak sampean nak mboten ngombe. Nggih, pun. Nak repotke teng Wah. Gesing. Saestu. Nggih. Lah nak mboten tumindake pun dilereni ngombe, gitu. Grados sak penunggangan niku. Pak Sentanu. Nggih, badhe kok sampean kok suami kalih Disampekne nggih. kula. Oke, monggo. Monggo sampe. Ayo, arep disampekne. Dibuat sik. Kowe iku ora mung kowe. Bapak kula kowe. Wis kulino dadi wong mursal, dadi wong nakal. Wah, aku arep kok go ning pondokan pesantren iki aku wedi kok. Lho, wong sinau barang sing apik wedi. Iya. Wedi ngopo? Engko lek dikandhani karo kiyaine. Lah kok nek aku ora ditemoni. Ah. Biasane nek
ana kiai ana wong ngene iki ora dimenemoni. Ora sapa kandha? Lah mak kancaku kondo Ora. Aku mau ora bar demeni lastri nek sawah. Iya. Aku mau adus jinabat itu pamane kok ora. Ora ngerti kok. Ono. Oh. Dul mendem jedul marang jenenge wong. Ingkang kula suwun nggih kados ngaten Pak. Senajan wong wadon ning aja nganti kalah karo wong lanang. Sing tak jaluk yo sing kaya ngono Pak. Senajan kita wadon-wadon besuke perkara. Assalamualaikum. Paring dawuh Bapak Kyaine, kowe tak sawang mongko aku rani bali marang sliramu. Kowe mlebu ing pondok pesantren kang kabeh aku lagi diadhep marang putra-putraku. Sajake kok araimu kaya sumenar. Kaya sulya kang wayah esuk apa ati anyar apa piye? Leres Bapak Kyaine. Ngapuntenipun. Ngantos kula mlebet wonten piswanan anggenipun piswanan menika kangge klongso dalem awit kula menika pengin sanget pinanggih kalih sampeyan Bapak Kyai kangen. Kangen karo aku dhewe ya. Kapribadenku mrigo aku nggone kumulan karo kowe ngilmu iki tak sok bloko. Rumangsa wadahmu wae kompal. Ning kala mangsa kok ya bisa ana sing kliru ya. Lho, kok klendunipun manggen pundi lho. Nah, ini ya, Rangga. Nggih. Aku jane iki kudu piye? Nek aku nyawang kowe iki wis ora ana bedane kaya Kasanah karo Salamah. Nggonku meneh ngilmu aji kawijayan. Kowe wis ora ana bedane. Ning muga-muga besok sak lungsure kowe meguru ing pesantren gesing kene kowe bisa dadi tuwa tangganing kabeh wong-wong Islam ya. Rangga, jeh kula padha basuki bekantuk berkah sanga pangestu Bapak Kyaine sowan kula kalih ing sambikala. Nah iku lho sing tak teni iku mandes sajake kok mesam-mesem masalah. Kasanah dingin saya ya. Aduh. Benten lho. Beda kan? Ya. Netrane menika kok rodok mlirang. Nah, iki rodok sujono. Ning mbok mirunggan kagem Kyai Samsudin. Oh leres Bapak. Jan apa saiki gal kondok Bapak. Kula badhe matur kalih sampean. Ora apa-apa wadon kabeh ki aturmu. Gawe regeng senenge atine Kyai Samsudin ora dadi apa. Wonten tamu Bapak. Wonten tamu. Tamu niki lanang apa wadon? Kakung tiyang kalih tebih saking Bantul. Wong saka Bantul. Nggih. Kumeka ana ing sing kene leres. Wong loro lanang. Nggih. Yur kekarepane apa? Badhe pengen dados murid ngaji wonten ing Gesing. Kepengin ngaji ana ing pos pondok pesantren Gesing. Nggih, niku sing setunggal. Siji lah. Nggih, sing siji niku bapake pun sepuh. Wis tuwa. Nggih, gedeg yadenge pawakane piye to, Pak? Kok menawi nggih inggilipun kados sampean. Tenan to. Lah nggih, saestu. Kowe iki lho. Saiki aku iki kalau kowe iki campuran kok koyo seneng atiku. Angger kowe iso njang, njung iki aku seneng. Ora ngono lho Rangga. Lah kowe iki wis pisanan teko, wis mesam-mesem kaya arep menehi karo Kyaine apa ta apa jebule mung ngaturke ana tamu. Putri durine iki ana apa-apane. Ora enggal mbok larang. Badhe kok ora paken nggih? Yo. Iya lah kesuwane jaba ora mesake mapangane nyamuk. Wong adoh kok. Kok dhewe nggih gumun. Bocane ora ngomong manutan. Monggo. Setir
Diapa? Lho, meneh budine lho, Pak. Budine wedi aku. Ora apa-apa. Hei. Hei. Pak. Mati aku, Pak. Ake, kowe ngomong apa kowe? Kowe durung tau kenal karo aku, durung tepuk karo aku. Lho kok sudah bareng ngomong kok saenae. Rumah kamu ngomong iku. Gampang apa ngomong saenak kowe ora kulaan, he? Kowe iku ngomong iki. Wae, nek muni ngono, sajek kowe sapa kowe? Rene arep ngomong, he? Hei, Balas. ya ini. Lemon. Kowe nunggu sing gede. Lah kula niku Iki nek kapan kali bocah niku omonge kok ora karepe anak-anakku. Nek reti aku nek dideporono. Pak. Kaya bengi wedine. Wonten pondok pesantren Gesing mriki. Nggih. Adat kelupiane nek ana tamu niku sungguhne kedatengan ya. Mboten asal lho. Ning Ana iso apa, Pak? sikil lho. Alah aku biasane ngene iki. Ning omah. Iki gol iki. Wong iki kaya wong gatoni lah, Blek. Kursi iki pantese nggo lungguh. Apa mbok tutupi ora tak jaluk, ora kudu aku. Aja. Kursi iki nggo lungguh, ora metingkring kaya pitik rumangsane iki ning omahe sapa? Nang omahku iki tak kandhani. Agani. Yi, Sikile nangisot. niku sinten to, Yi? Aku bojone. Iki bojone Bojo sampean, Yi? Isih kanggo no mboten? Nek ora kanggo apa piye? Tak tilase. Rumah samu sandangan apa kok arep Sampean yo ngatasi kalih niku, Yi. Nek ora ngatasi apa lapo le? Wah, Pak Dulok ngono budine. Tapi Sing salah kok sing ora-ora. Ya, Pak. Heh? Iya. Aku iki gumun karo wong duni kene. Anjir ana aku do guyu-guyu kabumi ora gelem nanggap iki. Lah ngeten ngono lho. Ya ngono ku kare kowe ya. iki melehno mbok sesuk tanggap kono nek sedekah bumi. Nuwun sewu. Nggih. Boten kok teges kula niki tambuh. Nggih, Mbah Kyai. Sampai rak nembe sepisan ketemu kula ta. Nggih nembe niki. Nembe niki ta. Nggih. Cuma ndok ana ing pesantren Gesing tak sepisan iki. Nggih. Jenengan jenenge si Kula ki Sentanu. Pak Sentanu. Nggih. Daleme Bantul. Bantul. Nggih. Bantul. Iki anak kula. Niku anak sampean. Rahmat. Preman iki. Kowe wis tak kandhani bolak-balik, Pak. Kan ngedono jenengku Romat, wis Romat. Aja ngedono preman ngono lho. Jaremu kok ngandak. Aja. Wis Romat tok. Mboten asal. Sing ora ngentuk besok. Niki Rahmat. Nang anak kula niki wah jan pinganane nu gawe geger, bojone wong go mlayu. Alah yo yo. Manten anyar ngoten niku. Sopo kayane nek iki kula wedi. Iki jan Gus, lu Gus sing apik. Aku ora anak, Bang. Iya. Lah perkara demene bojone wong ngomongno iku. Ben dadi kok wis jadi kandhani. Kok wedi nek ana wong nyolong bojone wong ini iki aku meter. Wedi apa? Kowe lagi colok kok kon nyolong. Iki bojo kiai. Iki bojone kiai. Kowe ning kene lagi sepisan kok jenenge wani celumetan karo bojone kiai. Nggih nyuwun pangapunten iki. Mana mbok kuwak kecil. Iya, Pak. Ajar. Lah mbok seruduk aku cak kacau kok. Duh. Lah rak kacau derano ijole. Wis apa? Hei. Lu pengen ngesir piye? Mboten, mboten. Hei. Mboten. Pisan kas balane ijole sapa yo? Sapa ijole? Ijole Pak Mul. Hei. Jenenge sih sapa jenengmu lek? Kula Rahmat. Rahmat. Mat terus. Mas. Jemuah kliwon iki. Ora takok aku. Ora takok. Pak, Apa? jebul nek kene beda karo ning desane dhewe ya, Pak. Udane piye? Nek desane dhewe iki ana tamu unjukan disugati, Iku wedang diwenehi. Iku mengko nek wis kowe tetepungan karo aku ngerti sapa jenengmu wong Apa kiyaine iki wonge medhit apa ora. Aku wis weteng kulesu kene. Kowe lagi
Aku lagi ngempet Iki aja meni medhit. Lah nyatane ana tamu Iki mang ya wis ana ketan goreng metu. Lho, Iya. lah nek sing sugatan ketoprak mesti niki sampean. Lho iki Ya wis metu. Jeruk ya wis metu. Jero ya mok rauk kabeh mok deras. Lah jerukku dhewe ra tak krawuk, rumah sapa kon rawe. Jelum dhewe. Iya. Lah kok kamot? Rahmat. Kok jagongan tok ngeten iki ra ana sugatane. Ya engko rek nyal sogatan ya ana Weteng sogatan. wis lesune ngene kok. Ya, kita ini sabar. Sabar. Kowe Pon Pak nih. tak kongkon anakku Salamah karo Kasanah cawes sunju. Oh, do mangan ini. Bisa. Kok lesu kono mangan. Ayo kerene. Jam cepet iki Pak disugoi kok. Panjenengan sabar nggih. Nggih, Mbah Kyai. Sabar. Nggih. Menusa iki yen tol duweni anak. Ayo Pak, mulai ae mulai. Oh, sik kal dijuguk. Jangan usah gatan Iki lho. Sabar do sabar do, Mat. Iki niki sinten iki? Iki sing barep anakku jenenge Salamah. Alamak perawan iki. Isih perawat. Lah mangan. Piye? Ya bayi anak karo Pak. Pak wae. Bantul nganti kok gising adoh. Digawa muleh engko, do muleh. Oh, muleh. Gawa muleh. Coba bayi anakku aja turun sing kaya Ape, Pak? Coba bayi anak karo Pak kok Pak, wae. aku ning Bantul ora tau mantape tak mantape ning wong Duni, Pak. Ki enak iki, Lek. Walah kecute ra umum, Pak. Bisai gowo ning dalan. Yo, wong ancen ra ndek dhuwit, Pak. Oh, mangan dalan nggo sesuk. Ngombe nggih, Pak engko semapet wis nggih. Karo Pakane ngirit dados ngomong betul iku kados kangen. Ari Pak wong ancen ora tau ngombe banyu ngene ya bingung aku, Pak. Salamah. Aku malah mbok raupi iki. Piye, Mat? Ora ana rasane legi ora pahit ora iki. Mat. Iki. Kowe ora ngerti kaya sing ngombe kaya ngono. Napa niki? Iku jenenge aqua. Alah kok aku ala iki. Lah kowe njaluk apa? Wedang susu. Wedang susu. Nggih. Iki nyanyi ben sing gawe susu ya. Nek ora ana wedang susu ya banyu panas susune kuwi. Susune sapa? Kowe menengahe mbah aja melok-melok kowe. Iya. Bojone Kiai lah dadi preman ya iki. Ape Lah sajae, lah wong kaya ngene iki ora diwaneni lambene, mesti nrotos terus. Kowe njaluk apa? Njaluk wedang apa? Ngomong. Susu. Ayo ngomong. Wedang susu. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Ya. Ayo. Ora usah godhog, yo ora usah dipok. Awani. Hei! Mak. Mak. Wong iki pane bokokku remuk niki. Aku lah yo gumun kok. Pripun? Kowe iki anggere wong nom barek kok kudu rono wae, Mbak. Sampean mesti nyalake. Seneng nek bojone sampean iku dinyek Yo rumah ora. ajeng disusu niku. Ora nung mulane pelu bulan. Mak. Nggih. Iya, Mas. Salamah. Iki opo? Iki mang nggonmu nyuguhi ombenan iki ya Enak Pak warungnya, Pak. Warungnya gudang. Ini ki apa ya, Le? Entenipun mboten apa ya? anane ya kaya ngene iki. Iki apa lah? Niki jenenge gedang napa lah iki? Iku jenenge gedang kluthuk. Mosok gedang kluthuk, Pak? Nek cara nggon Nek ning Bantul iki jenenge ya gedang susu, Pak. Kandhane bali nek. Bapak omongan terus ana. Terus wae. Pak. Pakane itu masih sore ora majan. Upama ngono ya lho. Pripun? Nggih, Pak. Nek ndelok awake ngantek balunge jam Ora tau mangan ya, Ora Pak. tau mangan. Ya wis ben tekno ora Wis apa-apa. ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, Mun ya. ancen wis Pak. tak jebul kene. Pamno omah ora tau kaya ro panganan ngene iki ya. Pak. Wah, enten nek ngeten iki mboten enten nek. Ora ono iki. Enten telong. Pak Senan. Wis karo mangan gak apa-apa. Wis sak mandi wae sampean ora sak ya. Nggih. Jenenge sampean Pak Senan. Nggih. Kowe mlebu ana ing pondok pesantren Gesing. Iki mung saperlu arep dolan. Ana apa wigati sak liyane kowe teko ing pondok. Boten kok dolan pripun.
Kula mriki niki lho ajeng mondokke anak kula. Rohmat kersane nyantri ten mriki. Rohmat. Nggih. Anakku Rohmat kepengin mondok ana ing pesantren Geseng. Nggih. Ora nyono babat. Angsa. Kula Bapak. Kowe aja nyubriyani wong senajan sepisan ketemu karo kowe kabeh iki umindake kaya ngene iki sok ben bakal dadi wong elek kena mbok anak. Lho kok saged ngoten? Menungso urip iki kudu ndeleng tandurane. Kabeh menungso iki pindhane kaya cangkra manggingan. Iso senajan Rohmat iki tontonan, nek iso dadi tuntunan ya pasentan. Nggih. Aja nganti tuntunan dadi tontonan. Iku sing abot Pak Senang. Lah nggih anak kula kersane ten mriki. Nah, ning kula takon malih. Agamane napa? Agama. Apa le? Agama ki apa? Lah mbuh. Aku dhewe ora mudeng. Ngertos kok. Malah bingung. Piye? Kula niki rak tebesake Bantul nganti wong Geseng. Bapak ya wis kandha ya kula arep dipondokke pesantren. Ning kula nyuwun kalih sampean. Piye? Sampeyan aja nganti ngundha mono kalih aku. Nemu kalih kula ampun. Kula winginane ku teng arep masjid ngarep musala. Kula nggih pengen dadi wong apik sing mesti lho niki. Ya, Mas. Ajeng mlebu masjid, ajeng mlebu musala. Wong sing ning masjid wis do kenal aku, do nemu aku kok. Nyemune piye, Mas? Peh kulino Rohmat iki gawane ngombe bir karo es teh. Sing ning musala do gela-gelo, es teh bir lah, es teh bir lah. Mat. Keliru cape muga pangrumonmu teh bir teh. Astagfirullahaladzim. Niku muni astagfirullah. Ora apa-apa. Tak kira muni es teh bir lah. Lah, Kupingmu belok kok. Pak, nggih. kowe kepengin cuma do ana ing Ane wis teko kok giling terus lho. layak-layak sing digawe kaya njaluk lakon iki kok roh iku lah. Gumun. Gumun aku sing digawe kaya roh. Mat. Agamamu apa, Mat? Wis ning ngene iki carane. Kula agama ora ngerti kok. Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Kene ya Mat Pak Sentanu. Mangan terus kowe. Sok diomong kok mangan terus. Kowe anake sing ngelakon dhewe. Ya gak maido. Sampai nono ing Bantul iki belum tau weruh panganan sing kaya ngene iki ya. Mboten enten. Iya nek pawakane nganti kaya ngene lho. Nyaine delok iki lho. Awake nganti kaya ngene. Jenengane kok ampun kenging kula kedeke niku. Malah ra karo-karuan kula niku. Mat, Nggih. dadi kowe urung digegemek. Aku Erek. upama kowe kepengin cemondhok ana ing pondok pesantren. Kudune kowe manunggal gegebengan karo wong kabeh kang ana ing pondok pesantren Geseng agama Islam. Terus syaratnya pripun? Syaratnya kowe kudu tak sahadatke klebu wong Islam. Nggih. Kula pengen dadi wong apik, kula pengen mertobat dadi wong Islam. Pripun kula manut? Wis lahir batin. Nggih. Ora nganti ana ing pucuke klambi. Mboten. Temenan? Nggih. Sekseni ya ndak salamah Pak Sentam. Nggih. Iya mesti Ayo, asok enak. tenanan aku. Bocah preman kalau tak seseni tenan ben kapok. Bojone sampean kok ceriwes ya? Ini kok ora iso. Meneng ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Aja dawa-dawa. ora. Kok tak ketoke enak ya. Asyhadu Asyhadu Allah alla ilaha ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Wis dadi wong Islam kowe, Mat. kowe tak salah kok mangan ngombe. Ini lho Pak. Wong bapak iki aku ra anakem. Ya. Simbok wis ora ana wis mati. Ya. Aku kepengin urip ning donya bareng bapak, besok ning kanane ning akhirat yo bareng bapak. Ya. Aku wis dadi wong Islam, bapak kudu melu dadi wong Islam. Lah Pak ngapal? Wis kul. Sampeyan iki wong Islam kang kepengin mlebu ing agama Islam ora kena kanthi paksa-paksa. Betul. Nggih. Kudu lahir batin. Nggih, lahir batin. Manunggaling rasa lan ati nyawiji dadi siji. Nggih. Pak Sentam. Kula Kyai
ora ora dipes. Mboten Karo anak mboten. tenang. Lahir batin. Lahir batin. Ora ning pucuking lambe. Mboten. Ora krana sampe tak kei panganan. Walah mboten. Dadi ora kena krana lho ya. Mboten. Lahir batin. Salaman. Ora. Salaman. Aku tirokke lagi ngomong. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Lambene ombene mat ombene sing Sik mak ben. Ngombe terus kowe. Ombene. Ngombe kok terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Asatu. Allah Illa. ha'il Ha'il. lallah wa asyhadu Wa asatu. anna Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Wis kebung Islam Pak Salat. Ora wingi-wingi pondok aku niki. Amun kok sepiro. Keparat kowe iki. Keparat tenan kok kowe. Niki anak kula mun ditampa ta. Aku nampa. Mula bukane rahmat kandhani. Nek wis cumondhok ana ing pondok pesantren Sik. ora nganti kena sujana siji lan sijine. Suudzon ya ora kena. Kula tak takon nggih. Nak bapak wangsul kula teng mriki. Kula niki takon lho. Ya. Terus kula turune awor niku napa awor? Pripun? Mat, Nggih. Anget no, Pak. Apa pikirane apa lu sing buat gratis. Mengko gege umat lho Bapak. Lah terus turu teng pundi? Oh dhewe kandang sapi. Lho, Mat, pripun nggih? ya sing iki ra pondok pesantren. Nggih. Ora ngemokake bocah wadon. Ning ya bocah lanang. Mula separo kae pondok sing sisih kulon iki papan dununge wong lanang. Oh, Mas. Sing sisih wetan kabeh iki mau papan dununge cah wadon. Klebu anakku Kasanah karo Salamah. Dadi mangke kula turu awor wong lanang-lanang. Yo. Nggih, nggih, nggih. Ya, pun kok tak wangsul Ya, anak wis wis mulai gak apa-apa nih. Rapat kene kene ya. Jajane Krasan-krasan nggih Pak. Pun nggih Pak Kiai. boe Wong kula wis cumondhok ning Gesing. Kula nggih kepengin awor kanca-kanca niku. Sesetan nggih. Ya sing ati-ati to, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek muluk salam kok aja mbok rangkep, aja mbok nangkep dhewe mbok jawab. Lah terus pripun? Assalamualaikum. Lah sing nyauri sih. Sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten nggih. Assalamualaikum. Ora kena. Iki ora mukrem. Nek iki mukrem. Nanti desa kula Pak. Salaman karo ngene. Mboten asa. Assalamualaikum. kaya ngono karo Assalamualaikum. Malah alu-alu ini lah. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Salamah. Lah kowe kasar. cikularang. Senajan rahmat nggone cemondok ing pondok pesantren Gesing kuwi mawon. Tinggal ento ningali pasoyane lagak tingkah lakune. Kowe kabeh sing ati-ati. Ning ora kena. Ya. Kok kabeh tidak nggon kula wis kabeh korban kaya tenan tenan. Nyai. Kita wis ngucapake lho. Insyaallah rahmat nggone cemondok ana ing pondok pesantren Gesing ora bakal ngawekani. Aku kepengin dadekake rahmat dadi wong kang becik baju tengah
Gusti Allah Ta'ala.